Kisah kedua, nggih. Yen ngapunten, zaman rumiyin ndi kapan wonten bujang. Nggih, luar biasa. Wonge cilik, wireng. Jenenge Julaibib. Sinten, Bu? Julaibib. Sudah mendengar kisahnya ya, Bu? Wonge cilik, ireng, medhi sil. Nggih mboten? Ana ora nang kene? Ndi? Ampun. Oh, nang mburi kursi Bu jebule wonge. Oh, iki pas nang isor kursi ki umetan ki nang isor kursi. Bu. Bujang cilik ireng jenenge Julaibib. Julaibib. Loh, dheweke sowan Kanjeng Nabi, normale wong lanang mbok ganteng, mbok ireng, mbok kaya ngapa mestine kepengin bojo sing ayu. Nggih mboten? Wong lanang sing ora pengen bojone ayu ngacung. Ndi. Ora pengen bojone ayu yakin? Langsung berubah pikiran. Nggih mboten? Aman. Zaman sakniki wong wadon ayu-ayu. Karena ternyata ayu itu tidak hanya dari sananya tapi juga dari dananya. Betul? Tepuk tangan ibu-ibu. Biar bapak-bapak siapkan dananya, oke Pak? Nun sewu Pak, nyun ngapunten. Jenengan seneng mboten nyawang wong wadon ayu, seneng napa mboten? Seneng mboten? Alah jenengan mendel wae. Loh, itu dari anak laki-laki kecil sampai yang tuwek nek nyawang wong wadon ayu seneng. Mulane sahabat Ali niku pesen ngoten, aqlul mar'ati li jamaliha. Niki, wanita yang cerdas berakal dan bisa menggunakan akalnya dengan baik, maka dia akan menjaga kecantikannya. Halo. Aqlul mar'ati li jamaliha. Ini saya sampaikan kepada para perempuan. Rika aja seneng ngomong iki. Lah wis payu wae wis bojo gelem ya kaya ki ora gelem ya kaya ki. Ana wong wadon cokan ngomongnya kowe. Ana. Lah kaya ki wong anane ya gelem-gelem bae. Nggih mboten? Ora gelem ngrumat. Kon nggo hembodi ora gelem lah mambu-mambu gas saya digekepyo. Set mambu balsem apa mambu baseng? Bu, wanita jangan pernah berkata lah ora pan dandan-dandanan, ora pan wangi-wanginan, gelem ya kaya ki ora gelem kaya kiye. Alah itu menyerah sebelum perang. Bu, sahabat Ali loh, aqlul mar'ati li jamaliha. Wanita yang cerdas adalah wanita yang bisa menjaga kecantikannya. Tapi mohon maaf tidak hanya kecantikan luar. Akeh wong kesasar memaknai hadis ini apa niku kalimat niki dengan tekstil bukan hadis. Kalimat niki secara tekstual. Akhirnya wong-wong kepengen cantik, menolak tua, operasi plastik, pipine plastik, irunge silikon. Janggute ditarik maju dawa, silikon, plastik, idepe plastik. Lah angger kontes sholawat iki kepanasannya lunyut. Lumer. Akhirnya sore wajah wis pleot-pleot. Ya Rabu, wis pleot-pleot kon guyu bae wis angel. Tapi maaf Bu, kecantikan wanita itu kalau kecantikan luar mudah berubah, ada waktunya, betul. Jenengan wedaan mau pakai tuwekek, mau pakai yang tin, mau pakai apapun, tetap sing jenenge wong wadon wedaan alunture, betul. Tapi kecantikan yang awet itu adalah kecantikan batin dengan akhlak dan kekuatan iman, oke? Cantik menawan bisa jaga kehormatan, cantik beriman berharga bagai berlian. Yang bikin baper wanita yang punya malu, yang pakai filter cantiknya hanya menipu. Ya Rasulullah, salam, tunjukkan semangat sholawatmu yuk. Rafi'an saya Rafi'an syari wa tarati al-fatayati
العالمين يا أهيل الجود أهيل الجود والكرم. Bon, kembali ke ngaji kok laptop. Cerita Julaibib sinten Bu? Julaibib sowan Kanjeng Nabi pakai pengen oleh bojo ayu. Nggih mboten? Lho, nek sowan Kanjeng Nabi Isa alaihissalam lho benten meleh. Lho sowane Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu niku. Jaman riyen jaman Nabi Isa alaihissalam wonten wong wadon ayu oleh bojo cilik ireng metisil. Ya urip. Ora urip ya. Medeni. Bu. Wah niku malah sing wadon kenang goda didongakna enggal mati nek ngapusi. Nggih. Lho Kanjeng Nabi mboten, lho Julaibib. Sampeyan kepen oleh bojo nggih Kanjeng Nabi, kula ya pengen bojo sing wayu. Oh nyepak karo Kanjeng Nabi, mahabbah karo Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi melamarkan anak perempuan salah satu sahabatnya. Nggih. Kanjeng Nabi niku sowan tengene tiang niku. Tiangnya bagus, ganteng, anake wayu. Akan buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Nggih napa mboten? Wes. Bu. Terusnya assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus pinten Kanjeng Nabi? Kula mriki niat badhe nangletaken putrane jenengan. Putrane jenengan badhe kula suwun. Lho bapakne bunga. Alhamdulillah ngimpi napa beja kemayangan. Anak wadon kula arep dikersake Kanjeng Nabi. Ya Allah matur nuwun Kanjeng Nabi, matur nuwun bapakne. Oh iya tak jaluk tapi orang nggo bojo aku. Loh, ajeng nggih bojo sinten Kanjeng Nabi? Arep nggo bojo Julaibib. Lho bapake kaget, ya Allah. Anak wadonku ayu kok duwe bojo Julaibib kaya garangan anyang-anyangen. Ceritane ngono, nggih. Ini bahasa kita saja. Bahasa kita saja. Artinya bapak ini ku kaget. Yang tadinya sudah bilang alhamdulillah langsung spontan innalillahi. Oh, malas temen. Anakku lha dibojo Julaibib. Ha nggih. Anakku lah ayu Kanjeng Nabi. Lah nggih ken riyen-riyen. Oh, tapi kan piyambake no mboten wantun nolak nek sing nembung Kanjeng. Akhirnya rasan kali bojo. Ngirin Kanjeng Nabi tak rasan kali makne bocah. Mak, ya. Sapa Nini Sugi. Lek ngoten niku. Mak, anake dhewek takok Kanjeng Nabi. Alhamdulillah, becah temen ditakokaken Kanjeng. Oh, tapi arep dibojo mboten Kanjeng Nabi. Lah arep dibojo sinten? Julaibib. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Biunge ora oleh melas temen anake nyong. Ayu-ayu bojone. Lha mulane panjenengan niku le bojo niku nggih sing penting kira-kira dienggo gandengan ke ora pati jomplang. Nek jomplang ki marai dadi fitnah kok Bu. Nggih mboten? Sing wadon ayu banget sing lanang ora pati yang ganteng sing ngomong pirang. Nggih. Sing lanang bagus banget sing wadon cilik ireng gereng ya domong wong pirang. Pirang nggih napa mboten? Nggih. Wah, akhirnya tapi mboten wantun nolak. Tapi bapak Mbak sing nyuwun Kanjeng Nabi ora kena nolak. Mae, enggak Pak. Wong wadon iki paling wani ngeyel kok. Lah jaman biyen pandai wong wadon ngeyel. Dadi jenengan ana wong wadon ngeyelan mun sagomun. Apa mending jenengan wong Kanjeng Nabi wis diayeli wong wadon apa? Nggih. Kanjeng Nabi niku diayeli tiang estri niku. Putra estrine niku mendengar ibu ngeyel karo Kanjeng Nabi. Putrine medal, ibu wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa man lan utawi sapane wong iku yuti'illah yen taat maring Allah nggih. Wa rasulahu lan utusane Gusti Allah. Lho niku putrine wong niku saged jawab ibu, nek piyambak derek dawuh Kanjeng Nabi, nek sing nembung Kanjeng Nabi mboten bakal kesasar. Biyunge ora terima ternyata anaknya yang cantik jelita itu
nerima. Nggih pun mboten napa-napa Kanjeng Nabi, kula purun dibojokno karo Julaibib. Akhirnya Kanjeng Nabi niku dengan bahagia ngabari Julaibib. Dalem Kanjeng Nabi, wes aman Julaibib beres. Aman. Wes saiki sampean dedut pira? Lumayan Kanjeng Nabi. Wah wiket biyen kula niku angger seneng wong wadon, wis ngumpulna mahar, nglamar ditolak. Wis mahare tambah nglamar tolak maning. Jadi bola-bali ditolak. Nggih mboten? Julaibib sabar. Lho benten zaman saniki cinta ditolak. Astagfirullahaladzim. Ya ora ta, Bu. Bu, lha ngeten. Akhirnya letek ngeten Julaibib terus menyiapkan mahar terbaiknya. Kanjeng Nabi ngendika ngoten, Julaibib sampean dengan wajahnya yang berkulit hitam kecil, nek cara pandangan orang itu kurang begitu ganteng, oleh bojo ayune pol-polan ngungkuli kanca-kancane sampean. Mahare kudu sing apik. Kanjeng Nabi bahkan menyampaikan rega nggawa rupa. Napa, Bu? Heeh. Dadi wong lanang-lanang ki ngono calanang. Ben bojone ayu ngumpulke mahar sing akeh. Rega nggawa ngono iki sing klambi coklat dhek. Nganten anyar. Oh alhamdulillah selamat. Wis payu. Ketoke kan cilik temen ah. Wajah baby face kok. Aku lo ngomong rega gawa rupa malah ki jebule ngantennya ngomong rega gawa upa. Kepriwe Pak? Cilik wonge gede. Bu, cilik wonge gede karepe. Nggih. Berarti waras dan normal. Kembali ke ngaji. Nggih. Niki, maka wanita yang terbaik, jangan sampaikan anak perempuan, adalah wanita yang paling mudah maharnya. Tapi laki-laki yang terbaik adalah akan memberikan mahar terbaik kepada calon istrinya, you know?